Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah Sayyidina Muhammad ibni Abdillah wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa dhurriyyatihi wa ahli baitihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumil qiyamah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Innal ladzina amanu wa 'amilus shalihati wa aqamus sholata wa atuz zakata lahum ajruhum 'inda rabbihim wala khaufun 'alaihim wala hum yahzanun. Wa qala nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, idza mata banu adam inqata amaluhu illa min thalathin, shadaqatin jariyatin aw ilmin yuntafa'u bihi aw waladin shalihin yad'u lah. Amma ba'd. Hadratal muhtaram wal mukarram, para alim ulama, para kiai alladzina hum warasatul anbiya ingkang tansah kula hormati wonten Sumber Agung, Grabak, Purworejo, ingkang tansah kula hormati pangasuh Musholla Nurul Maslahah, rasanipun Romo Kyai Khumaidi, rasanipun Simbah Yai Muslihuddin Rajasari ingkang tansah kula hormati, ingkang tansah kula tresnani grup Hadrah Simtud Durar As-Sofa ingkang tansah kula tresnani, santriwan santriwanti Nurul Maslahah, wali santri muslimat fatayat GP Ansor Banser, keluarga besar Ranting Suriah Tanfidyah Nobodene MWC PAC Grabak ingkang tansah kula hormati, saking pemerintah desa Sumber Agung, Bapak Kepala Desa Nobodene Mas Carik Mas Sekdes ingkang tansah kula hormati, ingkang tansah kula hormati para kepala desa lintunipun ingkang tansah keparang rawuh, ingkang tansah kula tresnani kula hormati, jajaran panitia lan sedaya para rawuh, bapak-bapak, ibu-ibu, ma'asyiral muslimin muslimat, hadirin hadirat, mustami'in mustami'at, muta'allimin muta'allimat rahimakumullah. Allahumma sareng-sareng Pak Bu kula direkaken manekung puji ngarsa dalam Allah Subhanahu wa taala tahmid sesarengan biqaulina alhamdulillahi rabbil. Shalawat salam tercurah kasanjungaken dumateng Nabi Agung Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang kitu-antu syafaatipun milai dunya dumugi benjang wonten yaumil qiyamah benjang. Allahumma shalli ala Muhammad. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin sahibil busyara, salatan tubashiruna biha wa ahlana wa auladana wa jami'a masyayikhina wa mu'allimina wa talabatana wa talibatina min yaumina hadha ila yaumil akhirah. Allahumma salli Allah wa sallim ala sayyidina Muhammadin sahibil busyara, salatan tubashiruna biha min yaumina hadha ila yaumil akhirah. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin sahibil busyra, salatan tubashiruna biha wa ahlana wa
وطالبتنا من يومنا يوم الآخر monggo sarana Allah Muhammadin salatan tubashiruna wa ahlana wa jami'a mu'al wa talabatana wa talibatina min yaumina hada ila yaumil akhir monggo Allahumma wasallim Muhammadin busyara salatan tubashiruna biha ahlan wa jami'a masyayikhina wa mu'allimina wa talabatana wa talibatina min yawmina yada ila yaumil akhirah. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas shiratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Allahumma shalli ala Muhammad. Khatmil Quran Musalla Nurul Maslahah. Bu, sing mesti masyarakat Grabak khususul khusus masyarakat Sumber Agung. Ora sopo-sopo, ora perangkate, ora masyarakate, ora kiyaine, ora jamaah, ora lanang, ora gede, ora enom, ora kaya sopo. Lah kabeh sing mesti kepengin gesang urip nang alam dunya selagine urip nang alam dunya sing mesti kepengin uripe bejo. Nggih. Bejo niku cara Grabak, cara Indonesia niku beruntung. Beruntung cara Indonesia, cara Arabe niku sa'adah. Napa? Sa'adah ana kalawan kata jenenge antonim, lawan katane sa'adah, lawan katane beruntung adalah celaka, lal cara bahasa Arabe adalah saqawah. Napa? Dadi tulung jaluk tulung masyarakat Sumber Agung umpama jenengi bocah aja asal nganggo bahasa Arab. Aja nganggo apa? Arab. Ke bocah lair anak wadon jenengi sapa? Jenengi bae sing penting bahasa Arab. Napa Siti Saqawah. Malah gede cilakane. Naudzubillahi min sa'adatil marai. Masyarakat Grabak ojo ngaku bejo urip dunya lawan akhirat karena kita duwe tanda-tandalan resep utawa cara ben gesang teng Grabak dumugi benjang teng alam barzah paringi gesang sing bejo dunya bejo akhirat. Apa to syarate resepe bejo dunya bejo akhirat wonten Grabak? Ada beberapa hal. Nomor 1, kula pribadi, Pak Lurah, Pak Carik, Mas Kiai sedaya wonten Grabak Sumber Agung kepengin uripe bahagia bejo dunya akhirat, nomor 1 syarate adalah antakuna zaujatuhu solihatan. Tumrape asofa bocah-bocah lanang trumape kula wong lanang lan sedaya masyarakat Grabak ingkang kaperna wong lanang ngaku bahagia monggo, tapi nomor 1 tumrape wong lanang kon pada duwe pasangan. Wong lanang yen duwe bojo, bojo sing ayu.
Mulane bapak-bapak mumpung esi pada urip, umpama bojone ora pati ayu ya monggo kula turi ganti. Ibune sing wingking menteleng kali kula karada menteleng karo ngrasani Kyai ora waras. Ngapunten Bu, kula ngadeg nggih. Ngapunten. Nek jenengan kok kaya tersinggung, jenengan diarani ora patek ayu. Ngapunten. Kalimat ayu, kalimat apa? Nah, kalimat ayu carane kula, carane As-Sofa, carane Mas Humaidi Mas Kiai karo carane Allah niku berbeda. Ibune ampun tersinggung krihin. Mergane tumrape menungsa yang namanya ayu utawa ganteng kok cara kula pribadi tergantung sapa sing nyifati. Nggih. Karena nek menungsa kayak Gulam As-Sofa niki takoni setiap lare-lare anak lanang satu persatu ditanya, "Mas, cara sampean nggih wong wadon ayu sing kepriwe?" Sing kepripun? Sing kepriwe? Setiap laki-laki saben wong lanang takoni. Vokale takoni. Tukang bedruge nih sing pojok takoni. Tukang kepret piye? Ngepret takoni. Setiap laki-laki termasuk Mas Carik, Mas Sekdes takoni mawon. Setiap laki-laki ditanya oleh ibu-ibu, "Mas, wong wadon sing ayu cara sampean kepripun?" Dijamin le mengatakan setiap laki-laki berbeda pendapat. Mergane sing jenenge ayu orane wong wadon, ganteng orane wong lanang, sesuai sapa sing nyifati. Lah nek ayu cara Mas Ulin kepripun Mas? Jenengan takon, nggih. Oke. Wong wadon ayu nek mungguh kula siji mripate rada mblalak belo mripate mblalak alise nanggal siji pipine kaya sigaran duren lambene nyigar delima pawakane kebo meteng pawakane kebo. Lah nek cara Mas Carik beda lagi. Nek kula senenge sing mripate bunder ser. Lah nek Mas Carik wong wadon ayu cara sampean pripun? Saged mawon matur. Nek wong wadon cara kula Mas Ulin nggih, wong wadon ayu sing mripate sipit. Mripate sipit nggih. Mergane silo. Mripate sipit alise nanggal siji untune miji timun Mas, ora miji duren. Untune miji timun, lambe dhuwur tipis, lambe ngisor lambe ra ana loro, lambe dhuwur karo lambe ngisor. Kok ana wong wadon nang Purworejo terutama Sumberagung ana wong wadon mripate sipit alise nanggal siji, pipine nduren sejuring, lambene tipis ngisor dhuwur, dijamin wong wadon kados niku galake luar biasa. Dijamin galake luar biasa. Niku nek ayu cara Mas Carik pun semono uga lare-lare ditanya setiap orang punya penilaian mergane wong wadon ayu orane, wong lanang gandeng orane, tergantung sapa sing nyifati. Terus kalimat sholihan niku sing pripun? Sing ayu, tapi ayu teng mriki mungguh cara Gusti Allah kalian carane Kanjeng. Lah terus pertanyaannya, ayu cara pangeran pripun? Ayu cara Kanjeng Nabi kepripun? Allah jawab buka Qur'ane. Wong wadon sing ayu cara pangeran niku kudu sing kayamu dudu. Sanes pripun? Fassalihatu qanitatun hafidhatul lil ghaibi bima hafidhallah. Wong wadon ayu ning grabak Sumberagung carane Allah cara pangeran
Nomor siji fassalihatu qanitatun hafidhatul lil ghaibi bima hafidallah. Yakni ku wong wadon ayu tenggrabak Sumber Agung. Yani ku wong wadon sing taat ngibadahe. Salat 5 waktune, puasa Ramadane, taat karo bojo lanang, bekti karo suami, lan jaga kemaluane minimal jaga aurate ora diler sak enggon-enggon. Nggih. Kowe wong wadon ayu cara Gusti, ngibadahi mempeng karo wong lanang taat tur bekti. Nomor 3 jaga kehormatan di dalam keluarga. Niku ayu cara Gusti. Lah nek ayu cara Kanjeng Nabi tambahi malih oleh Kanjeng Nabi napa? Wong wadon apik-apike wong wadon khairun nisaikum alwadudul walud. Wong wadon ayu-ayu ning Sumber Agung nomor 1 alwadud, wong wadon sing gedhe welas asih karo keluarga, karo anak bojo maratuwa lan wong tua. Nomor 2 adalah alwalud. Napa alwalud? Wong wadon ning Sumber Agung sing ayu niku pripun? Sing alwalud, wong wadon sing bola bali manak. Nggih. Pinten putrina Bu? 17. Alhamdulillah. Nggih. Alwadud gede tersenane karo anak, karo bojo, karo wong tua, karo maratuwa, mertua langka mertua, mertua ya wong tuane dewek, mantu langka mantu, mantu ya anake dewek. Nggih. Niki. 1 alwadud, alwalud. Alwalud sing bola bali meteng. Mulane ibu-ibu ning nembe kagungan putra setunggal kali ampun. Paling boten ya minimal selikur. Minimal. Loh kenapa Kanjeng Nabi kepengin wong bebojoan tanaka wa tanasalu, menikahlah dan punya anaklah. Konsepnya orang Sumber Agung cara kula lebih tepat yang dulu. Kenapa? Menggunakan kalimat garwa putra. Sing bener adalah garwa putra. Sekarang kan boten, sekarang diwalik dadine anak bojo. Kalau dulu mboten garwa putra, sekarang anak bojo. Lah bedane teng pundi? Garwa putra urutane tepat, garwa dulu nembe peputra. Sekarang mboten napa? Anak bojo, anak dulu nembe. Loh, angel Mas. Angel. Jare alasane nabung. 1 antakuna zaujatuhu salihatan. Kon badan duwe pasangan, wong wadon pasangane sing saleh, wong lanang pasangane sing salihah. Ayu mungguh cara Gusti Allah karo Kanjeng. Tapi mergane ayu secara fisik, suwe-suwe bakal pudar tur iso digawe ayu secara fisik. Nomor 2 barokah khatmil Quran niki mencedak nomor 2. Napa niku? Wa ayyakuna auladuhu abroron. Mencetak lare-lare sumber kebegjan, sumber keberuntungan kulon jenengan dunia akhirat. Barokah Mbah Humaidi Mas Kiai anggone ndamel acara menika damel lare-lare sami khatam Allahumma. Nggih. Anak soleh solihan bolak-balik telapak tangan gampang niku anggone mencetak duriya sing soleh soliha ada beberapa urutan. Lah nek cara Kanjeng Nabi ada beberapa hal mencetak anak soleh soliha, ora ujug-ujug kon sekolah, ora mung sekedar dibiayani, tapi juga ada pendekatan. Nopo? Ketika bayi lahir jebrol saka guwa garbane ibu, metu lanang metu wadon medal saking wetengane biung, rosan data kesuwen, ibu sing babaraken bapak nampani, kemudian diadani kuping tengen, iqamah kuping kiwa. Nggih. Kanan diadani Mas, aja dibalik. Sing kanan adan, mula keliru takbiran. Kanan adan, kiri iqamah. Mumpung urung kedisitan setan. Kanan adan, kiri iqamah. Bagus sing ngadani bapake. Rata-rata mboten, ibu sing babaraken, sing ngurmati, sing mbayeni ibu, bapak-bapak ning jaba ruangan karo udah tudu.
Oh, wah, anapa? Bagus saya ini ibu mbabaraken rekoso totoaning nyawa bahwa bapak nampani kemudian nampa bayine kemudian kuping tengen bapak saya ini pun sing adan bapak sing iqamah bapak wetene ndak ada laki-laki ibu sing adane ya ora masalah tur ora kudu kaya adane wong ning musala masjid. Sing penting kalimahe lafale nggih ora kudu hayya 'alas shalah ora kudu. Sing penting lafal kalimahe. Adzan kuping kiwe iqamah. Kanan adzan kiri iqamah. Syukur-syukur niki syukur-syukur tambahi. Tambahane napa? Tangane bapak pegang dadane bayi, ngoten. Kemudian disangoni Quran. Sing utama adzan iqamah utama. Syukur-syukur umpama kelingan ora masalah. Syukur-syukur umpama kelingan niki saking para kiai nerangaken diparingi waosan Al-Qur'an. Sing diwaca pundi? Astane bapak pegang dadane bayi dilus-lus karo didongani sangoni Quran. Ayatnya sing pundi? Bismillahirrahmanirrahim. Alam nasrah laka wa wada'na 'anka misraka alladhi anqadha dhahrak wa rafa'na laka dhikrak fa inna ma'al 'usri yusran inna ma'al 'usri yusra fa idza faraghta fansab wa ila rabbika faedahe napa? Kowe sangone bapak dateng laring kang nembe metu saka wetenge ibu diparingi Al-Qur'an ben napa? Bocah gedhe pikantuk rahmate Allah plus apapun urusan lare dunya akhirat paringi gampang kepenak kalian Allah Subhanahu. Syukur sing utama adzan kalian iqamah. Sing nomor loro Mas, cara Kanjeng Nabi nomor loro le ngudang utawa nglelo bayi kudu kalimate Allah. Lelo legung. Kalau seniki kan mboten nggih. Seniki mboten. Kalau zaman dulu lelo legung besok gede ayo nontur jagung ngoten niku. Kalau seniki malah mboten. Steju. Bayi steju. Nglelo lare kalimate Allah utawa sholawat. Kenalaken kupinge bayi mulai krungu merekam senajan dereng kewetu ngomong bayi kupinge merekam pikiran merekam senajan dereng kewetu matur ngomong mengpun saged ngrekam apa sing dikatakan ibune diaturaken bapane mireng ngrekam ning dereng kewetu ngomong niku bayi. Mulane lelo lare dengan cara kalimate Allah kalimate Kanjeng Nabi sholawat. Sholawat niku masyaallah cara Mbah Yeni niku dawuh sholawat niku ngibadah sing ora ana balung rine. Maksudnya napa? Jenengan maca Quran angsal ganjaran menawi ikhlas. Jenengan maca Quran angsal ganjaran menawi tajwide leres, cara bacane leres. Ikhlas andamel ikhlas, fasih andamel tambah ageng ganjarane. Tapi menawi sholawat ora kudu fasih. Ora kudu ikhlas, malah ora kudu ikhlas. Sing penting maca senajan karo muring-muring. Padu karo bapak daripada kata-kata yang ndak biasa mending karo selawat. Allahumma sholli ala Muhammad, Allahumma sholli ala Muhammad, Allahumma sholli ala Muhammad. Ngono. Karo muring-muring padu nesu-nesu monggo ndak masalah. Daripada matur sing warna-warna, sikil papat metu kabeh, sikil loro metu kabeh. Mending le muring-muring karo selawat, padu karo selawat. Shallallahu alaihi Muhammad, sallallahu alaihi Muhammad, sallallahu alaihi Muhammad. Ngono. Kenapa? Niki sholawat niku ibadah ingkang boten wonten balung rine. Maksudnya napa? Lek maca Quran nek mboten wudu mboten saged. La yamassuhu illal mutahharun. Nek mboten fase kirang sae ganjarane. Nek mboten pas huruf makhrajul huruf kirang sae ganjarane. Dadi ada hal dan hal. Tapi menawi sholawat mboten. Fasih ora fasih, ikhlas ora ikhlas. Keadaan ngambek mutung tapi kersa maca selawat diganjar karo Allah Subhanahu. Nggih. Mula ibu lagi mutung karo lare muring-muring nesu-nesu karo bocah monggo tapi le matur niku karo selawat. Bocah sallallahu alaihi Muhammad sallallahu alaihi Muhammad. Oh no.
Nggih. Nih nggih mulane Mbah Yai dawuh sholawat niku salah satu ibadah sing boten enten balung rine. Quran diwaca kudu fase, Quran diwaca kudu duwe wudu. Niki dadi banyak hal nek Quran. Tapi menawi sholawat boten duwe wudu ora duwe wudu, ikhlas ora ikhlas, lak kersa maca sholawat ditampa karo Allah Subhanahu, fase ora fase yo tetep ditampa karo Allah Subhanahu. Mulane lelo lare dengan nada yang indah syukur. Sekarang kan kadang lare as-sofa yang damel siran piyambak. Sonni wa salim da ana apa maning? Top. Lha top. Ampun nggih. Sing jelas-jelas mawon. Sing jelas-jelas mawon nggih niku nglelo-lelo lare. Sing nomor 3 let pitung dinane bayi ada beberapa hal lagi. Kullu ghulamin murdahanun bingakikatihi. Setiap bayi sing brojol saka wetenge ibu dalam keadaan tergade dengan akikahnya. Tutbahu anhu yawma sabi'ihi. Maka cara nebus datang Allah dengan cara akikah. Yang pertama adalah nyembelih hewan akikah nalikane bayi umur 7 hari. Pitung dinane. Anak lanang weduse, anak wadon weduse, dan anak banci. Mboten nonton, banci bencong mboten nonton kuwi nyale kodrat piyambak. Allah ngutus menungsa nang alam dunya ming loro, siji lanang siji wadon. Nggih, Bu. Nah, anak lanang wedhus loro, anak wedok wedhus siji. Sempurnane. Saya matur, sempurnane. Wonten nenek menawi asalake kok saged mawon Mas Ulin dalem. Kula mampune mung setunggal pripun? Anak lanange kula kekak mung setunggal mboten napa-napa. Mboten napa Sayyid Sabik mengatakan beliau mazhab Hanafi boleh anak lanang wedhuse siji karena kembali ke hukum awal sing ngarane akikah hukumnya sunnah. Sing disunahkan sing akikah sapa? Wong tuane. Anak-anak yang dikeka terima beres. Nggih. Tapi ada waktunya pitung dinane. Oh berarti angsal anak lanang wedhuse mung siji nderek mazhab Hanafi. Mazhab Hanafi membolehkan anak karena niku nderek datang Kanjeng Nabi, bahkan Kanjeng Nabi ngekae ingkang putu Sayyidina Hasan Husain wedhuse kalih, setunggal nggih Sayyidina Hasan, setunggal nggih Sayyidina Husain. Dadi kula matur sedaya mazhab sanate sampai kepada Kanjeng Nabi. Cuma kita ting grabak nderek ke mazhab Syafi'i, sempurnane wong akikah anak lanang wedhuse loro, anak wedok wedhuse siji. Dadi umpama tang Sumber Agung ana wong tuwa ngekak anak sing dikeka bocah lanang kok wedhuse mung siji, berarti alasane mung loro. Napa? Siji nderek mazhab Hanafi, nomor 2 ngirit. Nomor loro ngirit. Ngirit. Dadi angsal mawon kena kembali ke hukum awal akikah. Lah jenengan mampu monggo ngakikahi lare. Mas Ulin dalem. Mung akikah niku mboten. Nomor 2 wayuh laku potong rambut. Ngaten potong napa? Digundul umur 7 hari. Maca berjanji nika, sallallahu ala muter set bayine rambutnya dipotong digunduli jret ditimbang ojo dibuang ditimbang kemudian seberapa gram-gramannya sama dengan dikonversikan dengan yang pertama harga emas. Kok ento 3 gram berarti sama dengan 3 gram emas. Ikulah mampu nek napa nggo sedekah lare senilai seberat rambutnya niku. Kok 3 gram rambutnya sama dengan emasnya 3 gram regane podo. Mboten kuat Mas Ulin rada kelarangan mudun dengan harga perak. Napa? Ya lebih murah. Taruhlah kata emasnya 700, lak perak 70.000. Nah, emasnya 700, lak perak 70.000. Rada adoh. Monggo kok ditimbang rambutnya 0,5 kilo. Wah repot.
Nggih, umur 7 hari. Kula kinten rak mesti tipis-tipis wong rembut bayi 7 dina nggih, 7 hari. Nah. Lah menawi Mas Ulin niku perak nggih, perak. Lah nek mboten mampu perak, wis rampung, mboten mudhun dados kawat bendrat mboten. Mboten. Kira-kira pun mboten mampu teng perak ya sudah, ndak perlu. Iku hukume sunnah. Kula matur sunnah. Niki Bu. Nah, niku perkara akekah. Wa yuhlaku potong rambut. Nomor 3 wa yusamma. Umur 7 hari nelare diparingi asma tenger sing sae. Dijenengi mawon Ulin Nuha. Au. Napa artine orang-orang yang berakal. Allahumma ni asma kinarya japa nama adalah doa. Monggo dijenengi sing sae. Sing sae, sing mawa tembung sing sae. Ayu hasina ismahu, berilah nama yang baik karena nama adalah doa. Niku beberapa hal nanten nggih, beberapa hal karena kula matur berarti nek kersa, nek mampu silakan akekah. Mboten ya mboten napa. Mas, kula dereng mampu 7 dinane bayi, sing penting dijenengi rin 7 harinya. Nggih, monggo. Kira-kira badhe keko dereng tang umur 7 hari nih, mangke mundur mawon mboten napa-napa. Umur pinten? 14 hari. Ewandane mboten mundur malih seminggu malih. Umur 21 dina, 21 hari. Kapan pun boleh ora ndelok tanggalan. Kapan pun boleh. Mas Ulin, dalam batasnya sampai kapan? Batas afdole sebelum balik. Afdolnya. Ewandane 20 tahun nikah plus akikah. Wong tuane nembe mampu ngekah bocah, monggo saja. Tapi saran saya wis 20 tahun kumisen jenggoten apa? Silakan diakikah, monggo. Karena yang namanya akikah yang pertama rasa syukur wong tua diparingi momongan. Nomor 2 misahaken, jeneng akikah niku artine ngetok nyembele misah. Misah napa ngetok napa? Ngetok perkara hewan saking lare-lare kula jenengan ben beda kaya wedhus, ben ora padha kaya sapi, ben ora padha kaya jaran. Lho kok saged sing jenenge wedhus ora mikir. Contoh, wedhus teng Grabak diparingi 2 perkara, mesti pilih 1 2 juta, 2 bayem, milih sing pundi? Bayem. Daerah mikir, 2 juta kan ngutuk es dawet, some, batagor, enak-enak. Mergane nopo? Wedhus ora mikir. Mulane bocah dipisah ben ora kaya wedhuse karo nyawang wedhus. Loro, men beda karo jaran. Jaran niku senajan gagah meger-meger gandeng, iya, tapi orang duwe izin. Lho sebabnya kacamatan, sabukan, sepatuan ora katrokan. Jaran. Mulut diakekah men sipate beda kaya sipate kewan. Men ora padha karo wedhus. Pokoke perkara sing hewan-hewan dipisahkan datang lare-lare kula jenengan ingkang dipun akekah. Hukume sunnah. Niki Bu, nggih. Allahumma sholli ala Muhammad. Ewan dene wis 21 tahun, 20, 20 tahun dinikahke kah ndak masalah. Nikah plus akikah mboten napa-napa. Tapi saran saya cukup akikah saja, rasa diwadahi jarit potong rambut. Ndak perlu. Ya Nabi salam alaika. Jebule gondrong. Tidak perlu, cukup akikah saja, syukur datang Gusti Allah. Tapi yang namanya akikah urusane wong tua untuk anak-anaknya. Anak-anaknya sebetulnya tidak perlu karena mengko mikir putrane malih. Allahumma sholli ala Muhammad. Niki wa ayyaguna auladuhu abraron. Mugi-mugi barokah khatmil Quran, nurul maslahah estu menciptakan sawise pasangan ingkang sakinah mawaddah warahmah. Amin. Nomor 2 adalah paringi cindera mata ting Allah. Dunia akhirat rupane anak-anak dzurriyyah ingkang saleh saleha. Lelo ledong anak lanang andora jagung. Cilik ngaji cilik ngaji besok gede dadi wong agung. Lelo anak lanang andora jagung. Cilik ngaji besok gede dadi wong agung.
ngaji cilik ngaji besok gede dadi wong agung. Sholli wa sallim daiman ala Muhammad. Sholli wa sallim daiman ala Muhammad. Wala alihi wala sahbihi man qad wahada. Wala alihi wala sahbihi man qad wahada. Anak anung gede dhuwur lengkung-lengkung, besok gede sugih ngilmu dadi wong agung, dadi wong taat sarta bekti bapak biung, dadi wong pinter seneng wewe sregep tetulung, dadi wong pinter seneng wewe sregep tetulung. Sholli wa sallim Allah ala Muhammad. Sholli wa sallim daiman ala Muhammad. Wala alihi wala sahbihi man qad wahada. Wala alihi wala sahbihi man qad wahada. Wadilam Muhammad wa Bakari صديق خير صديق سيد الخلفاء. نرجو من فضل المولى أن يملأنا بشفاء. مولاي صل على حبيبك المصطفى. سلم يا ربي على نبيك المجتبى. سلم يا ربي على نبيك المجتبى. محمد عمر ابن الخطاب مبشرا بالجنة وبعدل شهيران. نرجو من فضل المولى أصلح به حالنا. يا صلي على الله حبيبك المصطفى. الله سلم يا ربي على حبيبك المجتبى. سلم يا ربي على نبيك المجتبى. لمن محمد عثمان ابن العفني كنز الحي والإيمان ومستكى ضعفاء. نرجو من فضل المولى اقضي هوائجنا. يا صلي على حبيبك المصطفى. سلم يا ربي على نبيك المجتبى. سلم يا ربي على نبيك المجتبى. محمد قرمل علي حيدرا سحر نبيل علي وسيد الشرفاء. نرجو من فضل المولى فرج به همنا. يا صلي على الله حبيبك المصطفى. الله يا ربي على نبيك المجتبى.
سلم يا ربي على نبيك المجتبى البشير النظير سراج المنير البشير النذير سراج المنير محمد صلى الله عليه صلى الله عليه البشير النظير وسراج المنير الله البشير النذير وسراج المنير سيدنا محمد صلى الله عليه صلى الله عليه nek mampu kula jenengan ngepasi pitung dinane lare anak diakikah iku teng kitab Fathul Wahhab. Lajeng carane akikah juga wonten teng kitab Iqna diterangaken nomor 1 Bu. Masih hidup? Le masak niki bedane akikah kali kurban kali napa? Menawi kurban dibagi mentah, menawi akikah dibagi mat. Saya ulangi, kurban dibagi, menawi akikah dibagi tur. Akikah niku teng cara kitab Iqna diterangaken le masak daging akikah disunataken ingkang mawa manis-manis. Dadi rada legi le masak Ibu. Ben kula maem nggih rada manis. Terus ing ngolah daging balung-balung sapi turute niku disunataken le nyajagi perkara hewan akikah kudu ngepasi ros-rosane. Jadi ora asal dipecah. Nggih. Ngepasi niki lho balung, niki balung. Niki ana daginge sithik. Niku ngepasi ros-rosane mriki. Mriki niki cara ngetok. Dadi ampun diremuk. Aja ning tengah-tengah mriki ampun. Le nyajag niki diusunataken ngepasi ros-rosane. Ros-rosan dipotong dulu, potong-potong. Niku disunataken le masak ngrumati hewan akikah. Bedane kali korban kados niku. Nek akikah sepisan selawase, tapi menawi korban tiap tahun berkorban, alhamdulillah. Niki malah kadang-kala nggih alasan. Bu, jenengan mboten korban tahun wingi kan wis. Tahun ngenjange takoni Bu Kaji mboten korban tahun wingi wis. Pak Kaji mboten korban tahun wingi wis. Itu 10 tahun tunda-tunda. Anggepe nek sepisan korban sampun mboten. Tiap tahun kita berkorban monggo. Ingkang sepisan kalau sudah dilakoni empun naminipun akikah. Kula cilik mundike kaya sampun. Kali wong tua urusannya wong tua niku selesai sudah lah urusan niku adalah berkorban fasalli li rabbika wanhar salat yusane berkorban. Hukume wong duwe rezeki tura-tura ora gelem berkorban hukume napa Mas Udin? Korban adalah hukume sunnah tapi muakkadah. Ya niku sunnah ingkang banget dianjurkan. Sampai Kanjeng Nabi dawuh mangkana lahu sa'atun walam yudhi falyamut insa yahudian wa insa nasranian. Umpama wong grabak rezekine diparingi gampang tur mblara-mblara tur tura-tura kepenak. Duwe kesempatan rezeki mudah gampang ning ora gelem berkorban. Walam yudhi falyamut kang mongko ora gelem berkorban besok matine kari milih rong perkara. 1 matine kaya wong Yahudi apa nomor 2 matine kaya wong Nasrani. Mila masyarakat Sumeragung diparingi gampang rezekine yo nderek korban wong niku tangguran disebataken fasolli
li rabbika wanhar. Dirikanlah salat kemudian berkurbanlah. Quran nggih niku. Bu, sepisan selawase niku akikah. Tiap tahun ana rezeki berkorban monggo. Turta sing jenenge korban jenengan yo rada ngati-ati perkara omong. Umpama masyarakat Sumberagung duwe nadar omong saomong. Kon nadare urusane karo korban, ada hal-hal yang perlu kula aturaken. Contoh, apabila masyarakat Sumberagung dan sekitarnya jenengan duwe nadar utang omong karo Allah, kok urusane nadar, ya Allah kapanane kula apa, kula bakal korban, ngati-hati. Sekecap ketibanan tembung niku sing maune korban hukume sunnah, tapi gara-gara nadar dihukumi wajib. Sing marai wajib adalah nadar. Satu. Nomor dua, yang berkorban secara umum disunataken derek dahar daging kurbane. Karena Kanjeng Nabi ketika Idul Adha, Kanjeng Nabi nyembelih kambing cacai loro. Kambing yang pertama untuk Nabi dan keluarga, kambing yang kedua untuk Nabi dan umatnya, termasuk masyarakat Sumberagung ingkang dereng kepareng mampu berkorban. Jadi tenang saja, ibu bapak ingkang dereng mampu berkorban wis diwakili karo Kanjeng. Tapi aja dadi nggo alasan. Ibune ora korban kan wis diwakili Kanjeng Nabi, ampun kaya niku. Nggih. Karena Kanjeng Nabi welas asih karo para fakir miskin. Mulane ana kalimat as-sofa, sebab wajahe ketinggal jelas. Kanjeng Nabi, sebab wajahe ketinggal jelas. Kula nggih jelas nggih? Mergane ana lampune. Sebab wajah ketinggal jelas, kados rembulan tanggal 15, wateke sabar manahe ikhlas, teng tiyang miskin piyambake welas. Nabi Muhammad sifat-sifate pun boten wonten cacat-cacate, sae akhlake lan martabate, tiyang kang memuji terang repote. Sebab wajahe ketinggal kados rembulan tanggal, wateke sabar manahe teng tiyang miskin piyambake. Mula Kanjeng Nabi dibuktikan korban loro. Wedhus pertama untuk Nabi dan keluarga, kambing nomor 2 untuk Nabi dan sedaya umate Kanjeng ila yaumil kiamat, dumugi nganti dina kiamat diparingi kurban, dikurbanaken kalian Kanjeng Nabi. Ternyata badhe salat Id Kanjeng Nabi Idul Adha, Kanjeng Nabi kondur nyembelih kambing mundut atine. Jadi jenengan ingkang ngenjang berkorban, jenengan disunahkan mangan daging korbane paling utama sing paling cepet dimaem. Napa? Atine dipundhut, cuci bersih, bakar didahar. Karena Kanjeng Nabi tindak sholat Idul Adha kawite berangkat niku mboten dahar napa-napa. Beda karo sholat Idul Fitri. Idul Fitri sebelum berangkat disunahaken dahar ngunjuk semampune. Ora ketang ngopi, ora ketang ngeteh, ora ketang ngemil. Ngemil apa yang paling sulit? Ngemilikin kamu. Sulit. Niku Idul Fitri. Jadi sebelum berangkat sholat Idul Fitri silakan dahar kurma, silakan dahar sing ringan-ringan mawon lah, sing ringan nastar, ager-ager puding nih kok, sagon, telung plastik tuh, wareg. Monggo ini disunahkan. Bapak-bapak ya ora ketang udah tutut karo ngopi. Tapi menawi Idul Adha ngenjang kewalikane Pak. Bakda subuh sampai Idul Adha salatipun niku weteng masih kosong Kanjeng Nabi. Karena Kanjeng Nabi kersane adalah mangke kondur salat Id, nyembelih hewan kurban, pertama dimakan adalah daging kurban. Bagian mana yang paling cepat? Dibedel dadane itu wedhus, kambing, pundut atine, cuci bersih, bakar didahar oleh Kanjeng. Berarti nopo? Mangan daging kurban piyambak karena kita punya bagian niku dihukumi sunnah. Tapi
Apabila kok jenengan bernadar nadare korban, jenengan ngelunasi nadare, wajib ngelunasi. Nomor 2, jenengan ketika bernadar korban kelakon, korban itu nadar akan dibayar tuntas. Yang bersangkutan yang bernadar dengan hewan tersebut tidak boleh sama sekali melu nyicipi, karena niku sudah mutlak milik orang. Nggih. Niki penting kula aturaken. Karena wong Jawa gampang janji-janji. Nadar, lah kapanane aku. Lah kan kaya niku Pak nggih. Wong Jawa niku pinter, gampang banget nibake omong. Omong napa? Omong nadar. Lah kapanane besok kan aku apa-apa-apa. Aku bakal apa-apa-apa. Niku wong Jawa kaya niku. Mula hati-hati apabila nadar urusane karo korban, syarat, ketentuan dan hukum bisa berubah. Sing mone sunah korban karena nadar dadi wajib. Sing mone boleh bahkan sunah mangan daging korban karena kita punya bagian, terutama ati koyo Kanjeng Nabi, bagian hati kambing. Yang bersangkutan ketika bernadar bayar nadare dengan hewan tersebut tidak boleh nyicipi hasil korban nadar tersebut. Nanti ibu nggih, ibune matur Mas Ulin, dalem kula wis kadung lah. Kadung nopo? Kadung kulo nadar, kulo ngelunasi nadar, niki kambing kula aturaken panitia, tapi ndelala kulo melu mangan hewan niki. Apakah saya perlu mengganti dengan nadar lagi? Cara mazhab Syafi'i mboten perlu. Tapi nuk berkorban lagi, monggo. Tapi nek bernadar lagi ngelunasi nadar malih mboten perlu. Cekap pripun Mas? Caranya pripun? Caranya adalah cara mazhab Syafi'i dengaken cukup dengan jenengan eling-eling sudah berapa kilo yang Anda makan dagingnya, kemudian misalnya taruhlah kata cari aman 1,5 kilo, jenengan tanya karo bakul ting pasar 1,5 kilo, 1 kilo, 1,5 kilo regane piro, arto niku ditembung nyuwun teng Allah dalam rangka nyempurna nadare diberikan kepada yang membutuhkan, fakir, miskin, du'afa dan sebagainya. Jadi tidak perlu kita bernadar malinda, tapi berkorban lagi monggo. Karena kita berkorban tiap-tiap tahun dua rezeki, alhamdulillah. Allahumma. Nomor 2, wa ayyakuna auladuhu abroron. Dari cara akikoe, ngudang-ngudang lareng, nggih, omong sa omong, Allahumma. Sing nomor 3, wa ayyakuna hulata uhus solihin. Pengen bojotunya akhirat. Nomor 3 adalah circle, cara gaule, perkumpulane karo wong-wong sing saleh saleha. Walaupun kulo bodoh lah, tapi kulo seneng karo para kiai, seneng kali Mbah Yai Muslihuddin, seneng kali Mas Yai Humaidi, seneng karo para kiai, kembule karo kiai, derek pengajian, derek kajian, insyaallah ya saora-orane ana sing nempel, ora ketang berkah. Allahumma. Nggih. Ibu tergantung sapa kembulane. Senenge karo wong sing ngrasani ya ketularan dadi pinter ngrasani, juara 1 kecamatan. Nggih. Kok circle lah nggih kan lho, ngrasani kan tergantung circle-circlean atau perkumpulane. Perengbulan nih karo wong sing ora seneng ngrasani, ya ngrasani sapa? Kita minder lah, ora seneng ngrasani, melu lah. Tapi ning jenengan kumpul karo wong sing seneng ngrasani, melu nimbrung set. Begitu jenengan di hari itu tidak di kelompok niku, yang jenengan sing dadi korban rasan-rasanan. Nggih. Wong kewing ora katon. Nah dan sebagainya. Niki. Mulane wa ayyakuna hulata uhus solihin. Silakan cari perkumpulan jamaah, silakan cari majelis-majelis ilmu ingkang barokah, yasin, tahlil, semaan Quran nggih, utawa cara Mbah Gusmik zikrul ghafilin, ngaji Quran dan sebagainya. Monggo, penting derek majelisan, fatayatan, muslimatan nggih, circle kumpulane wong niku gumantung sapa kembulane kok. Nggih napa nggih? Nggih, walaupun kula bodoh tapi seneng kembul karo muadzin ya sak ora-orane pinter, rada nggih. Senajan akeh bodone, rada pinter adzan. Mergane ketularan karo para muadzin. Sarorane lah sering krungu. Oh tak rekam, rada apal. Ayyala shalah
asal. Hayya 'alas shalah. Mergane kula kembulane para ahli adzan. Kula mboten qori tapi kula seneng kumpul karo piyayi-piyayi sing seneng Quran niku. Ya paling ora ketang setengah saking bodoh. Ya rada iso. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Siti-siti ngerti ngilmune. Bismillahirrahmanirrahim. Innal ladzina amanu wa 'amilus salihati wa aqamus salata wa atuz zakata lahum ajruhum inda rabbihim wala khaufun 'alaihim wala hum yahzanun. Kuwe gara-gara circle perkumpulane karo para ahli ilmu. Kula bodoh tapi seneng kumpul, seneng kembul karo sing ahli Quran. Ora ketang nang kuping ya rada-rada nyantel. Allahumma dadi ayakuna hulata uhus solihin. Silakan tinggrabag sumber agung circle atau perkumpulan atau kumpul-kumpule konco batir coro bahasa modern ya besti. Napa? Lu kan grup WA kan ada nih besti. Anggotanya Mariati, Wardiah, masalah arani besti. Allahumma. Sing nomor 4 resep bahagia, nomor 4 dunya akhirat bejo, nomor 4 siji pasangan soleh soliha, nomor 2 anak-anak soleh soliha, nomor 3 perkumpulan sing soleh soliha, nomor 4 wa ayyakuna rizquhu fi baladihi, kon padang golek rezeki nang daerah piyambak. Syukur-syukur nang kabupatene piyambak. Wadene mboten saka Purworejo dagang nyang Cilacap. Esuk mangkat sore bali wengi kumpul karo keluarga. Artinya apa? Ora adoh saka anak bojo keluarga. Rezeki pira-pira elah tapi kondur ketemu anak, kondur ketemu wong tua, kondur iso ngurmati wong tua, insyaallah sang saya berkah. Allahumma. Kula mboten maido kali sing tiang sami kerja teng Korea mboten. Tapi ini ilmu nek saged. Lah ya sing teng Taiwan lah, Korea lah, mereka ya jane kepengin kerjane sing perek-perek mriki, sing cedak-cedak mriki. Mung delalah rezekine teng mriko ya didongakno muga-muga sing sami teng mriko Taiwan, Hong Kong, Jepang pundi mawon mriko luar negeri paringi slamet sehat waras kabeh. Allahumma. Tapi nek saged kon padha golek rezeki ning daerah piyambak maksude ora ketang antar kabupaten esuk mangkat sore kondur tapi begitu kondur nyawang anak nyawang bojo nyawang wong tua. Amin Allahumma. Wa ayyakuna rizquhu fi baladihi, kon padang golek rezeki cari nafkah maisha penguripan, syukur-syukur ning negarane piyambak, syukur malih ning daerah piyambak, syukur malih ning kecamatan piyambak, saya-saya nang desanipun piyambak. Kersanipun rezeki kecekel tapi kondur nyawang anak, nyawang bojo, nyawang keluarga. Amin Allahumma ya robbal. Lagi sing neng ngomong begodane kathah. Apalagi teng mriko teng pundi-pundi kata godane nggih Bu nggih. Akeh godane ora sapa ora apa nggih. Semoga-moga kula jenengan paringi kiat sabar selamat kabeh amin. Kamula cilik padha nelongso sandang pangan dikurangi, kaum wanita diperkosa, kaum pria padha disiksa, akeh wong kerja pakasa ngorbanake sanak batelan tangga saka wong Jawa ngatang bendo sebab edan
marang bondo kalamun qadimul la yumalun sama'u tanazza'a qawli wa fi'li wa niyati bihi aslafi min kulli da'i wa nuruhu dalilun liqalbi 'indani wa hayrati kawula cilik suwala katut tekonipun nika agemane saben wengi lan saben dina kukur sambat saben dina sebab srakahe panggedhe padha mikir wetenge dhewe padha ngraca sekarepe dhewe kalamun qadimul layu malu sama'u tanazza'a qawli wa fi'li wa niyati bi astaghfi min kulli da'i wa nuru dalilun liqalbi 'indani wa hayrati padha sambat padha gledak padha ngadang tanpa nyawa separan-paran padha nangis ora duwe bondo tegal sawah tinandur kapas penjajah negara raja kaya dirampoki dibegali anteke londo kalamun qadimul yumallu sama'u bihi astaghfi min kulli da'i wa nurun liqalbi 'indani wa hayrati padha sambat padha gledak padha ngadang tanpa nyawa separan-paran padha nangis ora duwe bondo tegal sawah tinandur kapas penjajah negara raja kaya dirampoki dibegali anteke londo kalamun qadimul yumallu tanazza'a qawli wa fi'li wa niyati astaghfi min kulli da'i wa nuru dalilun liqalbi 'indani wa hayrati Allahumma shalli ala Muhammad. Mangke kondur jam 1:30 sing mesti sulusul lail sepertelone wengi ibune tangi jam 2:30 nggih. Nggih Bu nggih. Jam 2:30 mesti tangi nggih. Napa Bu? Pipis. Bar pipis terus sare malih. Eman-eman temen. Wa minal laili fatahajjad bihi nafilatan lak asa yab'athaka rabbuka maqaman mahmuda ya Ali ya ibn Abi Talib minkumul masdarul mawaib ya qura ya laura
afdalul ghilmana afdalul ghilmana afdalul ghilmana wa minal laili fatahajjad bihi nafilatan lak asa yab'athaka rabbuka maqaman mahmuda. Nabi Zakaria, Nabi Ibrahim, sedaya nabi niku ora duwe dosa, ora duwe dosa. Nek wali duwe dosa ning sithik iku wae nggo patut-patut. Nek Gus ya rada akeh. Ning isi akeh carike. Isi akeh carike. Ora sapa-sapa kok, ora carike, ora Mas Sarik, ora kula, ora sinten mawon. Kocap ning Sumbragung. Isi dijenengi label menungso, kula sadar, kita sadar menungso. Menung sok ora rumangsa, menungso menus sing kakean pada ngaku. Iki lho. Lah. Nabi Zakaria, Nabi Ibrahim niku ora duwe dosa. Nabi Ibrahim duwe putra Nabi Ishak. Nabi Ishak duwe putra Nabi Yakub. Nabi Yakub duwe putra Nabi Yusuf. Yusuf bin Yakub bin Ishak bin Ibrahim. Kalau Nabi Muhammad jalure Nabi Ismail. Putranipun Nabi Ibrahim patutan Dewi Hajar, ingkang Ismail, ingkang Ishak Siti Sarah. Kan lama rada momongan Sarah memberikan kesempatan suaminya menikah lagi, diwayuh. Nggih Bu. Nggih. Istri pertama Siti Sarah suwe ora duwe momongan, akhirnya mengizinkan dan mencarikan suaminya garwa malih. Sapa? Siti Hajar. Jur duwe momongan Nabi Ismail. Siti Sarah belum juga punya momongan, barokah mulyakno tamu. Ya, terjebul sing dadi tamu niku adalah para malaikat paring kabar gembira. Kabar napa? Kabar gembira Siti Sarah hamil tua. Dibaringi putra naminipun Nabi Ishak alaihissalam. Lajeng dari Ishak punya putra Nabi Yakub alaihissalam. Yakub punya putra Nabi paling ganteng jarene ibu-ibu. Piyayine putih, irunge mbangir, rada gondrong sithik, niku. Makasih. Nah, sapa? Nabi Yusuf alaihi salam. Ibu nganti kedanan karo Nabi Yusuf, umpama di USG kok anake lanang, jarene ben ketularan barokah Nabi Yusuf diwasaken Quran surah Yusuf. Kira-kira kok anake perempuan cewek wadon diwacana suratul Maryam nggih. Ben ketularan sholihah Siti Maryam. Allahumma jare ben ketularan barokah Al-Qur'an la'allakum turhamun, ben nampa rahmate Gusti Allah. Lah niku Nabi ora duwe dosa, tapi saben-saben sulusul lail ing wanci dalu sepertiga malam para nabi gelar sajadah. Yo pelepah kurma digelar, perlu nenggo alas tatakan anggone sujud datang Allah ba'da salat. Para nabi nyuwun, Bu, Ibu jam 2:30 tangi nggih, salat 2 rakaat nggih, ndonga 2 kecap nggih. Kira-kira sing didongak-dongakna niku napa? Nyuwune napa, Bu? Ya Allah, muga-muga cicilan mekar lunas ya Allah dan sebagainya. Monggo nglunasi utang ya bagus sunai Nabi wa qada udaini, enggal-enggal nglunasi utang, utang omong, utang duit, utang banda utawa utang puasa. Nggih. Cepat-cepat, lebih cepat lebih baik. Ibu ndonga monggo ning ora usah kata-kata, cukup poin-poin utama. Napa? Ya Allah,
Gusti mugi-mugi panjenengan maringi dhateng kula lare-lare dzurriyyah anak putu ingkang saleh salehah ngilmune manfaat maslahat kaya musole niki lho maslahat selamat dunia akhirat niku utama badhe niku monggo. Sing penting niku, ya Allah, mugi panjenengan paring dhateng kula Gusti lare-lare dzurriyyah keturunan ingkang saleh salihah, ngilmune manfaat, marai slamet dunya lan akhirat. Dongane niku sing penting niku. Perkara ya Allah muga-muga anak kula dadi bupati, minimal ya bupati ketoprak. Niku mangke. Lho, bocah nek wis kadung saleh-saleh mbok dadi apa wae pantes Bu, nggih. Apa bae nek asale saleh-saleh mbok dadi apapun pantes. Bocah asale saleh-salihah niki lho as-sofa niki saleh-saleh kabeh. Kon dadi napa mawon pantes luwes kewes. Nggih, kon dadi bupati ya dadi. Bupati kok saleh niki. Mas, pengen ora dadi bupati? Mboten. Ya wis aja dadi bupati. Sekalipun kok wong soleh asale dadi bupati sing soleh wegah korupsi duit nggo tuku napa perlune tuku watu nggih ngaspal dalan niku mergane bupatine soleh Allahumma niki mbok dadi mandor asale soleh mboten nguntit duite pekerja mboten nandho duit-duite bayaran pekerja wong nyatane mandor kontraktor soleh. Pokok nek asale soleh niki pondasi utama mbok jadi apapun insyaallah ya beres. Asale bocah sing soleh inggih. Tapi nek ora soleh jenengan saking kepengine nyuwun anak dadi bupati. Ya Allah anak kula bupati Gusti. Tapi soleh ora kegawa bahaya. Dadi jelek bupati tapi mboten soleh duwe sing tuku watu malah nggo tuku sepatu duwe sing kutune nggo tuku wesi malah nggo tuku mercy nggih mergane nopo asale ora pun jenengan monggo ndonga tapi kula matur paling utama monggo ndonga ya Allah Gusti mugi panjenengan paring dhateng kula lare-lare dzurriyyah ingkang saleh salehah ngilmune manfaat maslahah slamet dunya puniku sing penting niki poine badhe niku monggo terserah niki nggih niki kebekto Allahumma lare kok soleh ngilmune manfaat mangke jenengan bejane napa dawuhe Kanjeng Nabi idza mata banu adam in qata'a amaluhu illa min salasin shadaqah jariyah ilmin yuntafa'u bih waladin sholihin yad'ulah lare kok soleh ngilmune manfaat anak putu Adam seda wis mati ora isa ngapa-ngapa wis mati ora isa salat presa puasa pedhot kabeh ngamale illa kejaba kang min salasin kejaba kang telung perkara napa satu sedekah jariyah tandurane jenengan selagi nang alam dunya masjid musala melu nyumbang ora ketang watu-watu krosok ora ketang boto-boto papat ora ketang semen 3 kilo semampu kita membantu semampune mala yudraku kulluhu la yutraku kulluh nek ora bisa sempurna ya aja babar belas kan kaya niku semampu kita lho Allah niku mengetike wong temenanan ke wong fokus kan kaya niku lho mbiyen kaya apa cecek zaman Nabi Ibrahim dibakar semut sepiro kekuatane semut gajah nganti gembuyu lakak-lakak emot sepiro kekuatanmu tapi semutnya yakin mantep ono semut kok dilebokaken tengkur nggih mergo saking senenge pangeran karo semut gajah niku nganti gemuyu lah semut sepiro kuatanmu kepengin nyidem genine Ibrahim tapi Allah napa melihat kepayahan sekor semut temenanane sekor semut iyo iki semute kepengin banget kepengin kekuatannya ora sepiro tapi yakin banget kepengin mateni nyirep genine Ibrahim alaihis berarti nopo sekuat kita semampu kita kan kaya niku nggih perjuangan kita Allahumma loro ilmin yuntafa'u bi ilmune manfaat
Ibune mulang Fatihah maring lare. Yude Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Ayo ayo ayo. Alhamdulillahi rabbil alamin. Bocah apal Fatihah saka tandurane wong tuwa. Wong tuwa pejah, wong tuwa sedo. Besok kok anak iso lancar Fatihah saka wulangane wong tuwa. Wong tuwa ning alam barzah turu kaya pengantin anyar. Kemudian jenengan isi nampa transferan. Ganjaran kong alam dunya merga napa lidah bocah maca Fatihah obah lambene teles lambene maca Fatihah saka ajarane wong tuwa lagi panen transferan saka alam dunya ilmune manfaat. Sing nomor 3 waladin sholihin yad'ulah anak-anak sing saleh salihah sing pripun sing purun ndongak-ndongakne wong tuwa. Mulane barokah Nurul Maslahah mencetak generasi Quran nggih, tapi aja mung Quran saja. Mergane napa? Qara'tumul Quran walam ta'malu bih. Tanda-tanda matine ati adalah kita seneng Quran tapi ora gelem ngamalaken isining Quran. Yo ahli Quran dulu oke, pinter Quran ayu, bakdo niku alon-alon ngamalaken isining Al-Quran. Amin Allahumma. Mergane Quran niku 6666 ayat. 6666 ayat. Cara Mbah Yai teng syiire ayate Quran kabeh 6000 punjul 660 rumu kang 1000 nerangake perintah sakeh wajib fardu lan sunah 1000 kang 1000 nerangake larangan kang 1000 nerangake janjian pinten 3000 kang 1000 nerangake larangan kang 1000 nerangake janjian 1000 pengancam ingkang medeni 1000 cerita dongeng kang peni kang 1000 nggih kang 1000 nerangake tulodo percontohan supaya ngerti tur manjing dada kang 500 anerangaken halal lan haram dijaga temen wis 6500 100 ing tahlil tasbih anutur supaya pada gentur tinutur tasbih tahlil ana 100 ayat ingkang suwidak nyalini ayat kang disalini tinutur tamat ana wiridane nggih Afdhalul dzikri fa'lam annahu la ilaha illallah la ilaha illallah. Napa dene Ibu mangke ben jenengan wonten oleh-olehe niki wonten kalimat saking Sarai Hisib Bahr Imam Zaruk nyarai Hisib Bahr Abil Hasan Ali Asyadili niki Toreko Syadiliyah ora asing kali donga naminipun Hisib Bahr. Niku wonten donga teng Sarai Hisib Bahr ad-du'a'u li imaratil amlak. Donga singgo gedhekna kepemilikan ben insyaallah gampang rezekine kepenak urusane. Napa dongane Bu? Ternyata donga niku biasa kita krungu sapu jagat apal mboten? Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzab. Diwaca sedinane ping 100. Ping pinten? Nggih, karo racang-racang barang brambang bawang lombok. Robbana atina fid dunya hasanah, Robbana atina. Umpama ana wong ngluthik pengen ngrasani ngejak ngrasani, fokus mawon ngrajang brambang karo maca donga niki. Yuk, sampean ngerti apa? Robbana atina fid dunya. Robbana. Ngerti apa ora? Robbana atina fid dunya hasanah. Nah, dijamin pegah dijak ngrasani. Oh, mergane fokus Robbana atina fid dunya hasanah. Robbana atina fid dunya. Niku diwaca ping 100. Sing angel dudu apa yang kita baca tapi rutin pora kan nggih istiqomah sedinane ping 100 insyaallah donga niku kok diwaca ning omah kersane Allah omahe barokah turun gedeni diwacana teng pondok pondoke gedeni diwacana teng warung warunge laris turun gedeni diwacana teng toko tokone gedeni diwacana teng bojo bojone gedeni
gede tresnane welas asih taate karo sing kakung wa ata'at zaujaha lan taat karo bojo lanang. Allahumma amin ya robbal. Apal nggih monggo sareng Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar walhamdulillahi rabbil. Sareng kita maos niku Sayyidul Istighfar. Nang riku wonten kalimat Abu ulaka binikmatika alayya. Artinya dadi wong aja mung eling-eling dosa-dosane saja. Iya dosane ya, tapi jangan lupa yo ngeling-eling nikmat King Gusti Allah. Nggih, kita sumpek mergane mikir satu perkara. Sumpuk mikiri ini, tapi jani pun kata nikmati Allah yang lain sing damel kulun jenengan bahagia. Lah kita monggo bismillahirrahmanirrahim. Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduka wa ana ala wa wa'dika wa a'udzu bika min syarri ma sana'tu abu'u laka bi nikmatika alayya wa abu'u bi dzambi faghfirli fa innahu la yaghfiru dzunuba illa anta walhamdulillahi rabbil. Dan niki saking badal har sareng niki cara Jawa. Bismillahirrahmanirrahim sareng. Allahumma kitra kitri sugih sapi sugih pari. Allahumma kitra kitri sugih bebek sugih meri. Allahumma ubat ubet bisa nyandang bisa ngeliwet. Allahumma ubat ubet ngrabag paringi selamat. Allahumma bibarakatil Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas shiratal mustaqim shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. Allahumma shalli ala Muhammad